Karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu, saliman sih. Saliman. Nah. Kok gur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Ndak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ya. Ngene orangnya kok kimpenan neh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenan neh luar biasa. Salim dulu. Oh. Wis, kalih dilai wi. Lipstiknya iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilai nganti ilang delokan tugel gulumu. Iya. Elek ya. Totoane nyowo lho Dik Nike. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh? Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye? Lah mbok berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan, berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok wi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki Pak Dalang Rebu Sinden kok iki. Kok duduke berarti duwene apa? Dalang kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, terus iki hilse ngene iki koyo tak gawe jenjet ngarep jane iki. Piye to? Ora ya. Bisa jenjet ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku wae ngawur ae. Ya wis cium sik. Kok iso wayange luar biasa. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas pulau rembakan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipuro. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipuro Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jeluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh iya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih Pak. Mengke katuran mega-megi nggih Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya Dompetnya. apa? Oh, dompetnya. Rugi dong. Lah iya. Masa munggah panggung rang. Kita Pak, rang jalur request maksudnya Mas. Salaman cek karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu, saliman sik. Saliman. Nah. Kok gur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Nggak mau aku
dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ya. Ngene orangnya kok kimpen aneh lho kok sampean. Ya. Kok kimpen aneh luar biasa. Salim dulu. Salim dulu. Oh. Wis, kalih dilaki wi. Lipstiknya iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilaki nganti ilang deloken tugel gulumu. Iya. Ngene ya. Totoane nyowo lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu Kok toh. tanggapan karena aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean toh, Mas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan. Setitik. Setitik. Sititik tenan, setetek gede. Terus piye? Lah ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok wi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal rebu sinden kok iki. Kok duduke berarti duwene aku. Dalah kok duduk wayangnya. Loh, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, Oh, terus sabuk. iki hilse ngene iki Arep tak gawe jinjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjet ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku ngawur ya. Ya wis cium sik. Kok iso wayange luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok siang apa alhamdulillah malam? nggak ada. Oh, nggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok. Tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku ya ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki Tulungagung. termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Heeh. Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Pudak, pantai Pudak. Oh, pantai kuda. Kuda. Pudak. Kuda. Heeh, jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut moga. Ikut. Ruang saku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, Di pangku. Ya wes di pangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Heeh. Sampean ora ketang sithik ora ketang sithik njajal ndalang ning kene, Dik. Dalang to? Heeh. Lah terima dalang ya kecil to, bar gitu. Abar kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono Pak ya. dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Ning suluk ana sik sing lho. Sing endi? Songo sing isine Kang. Lho. Hah? Suluk ana ku lho slendro lah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang dong. Oh, duduk sini toh. Ojo. Sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Oke, aku lagi ganas-ganas lho. Ah, situ madep sana no. Anu toh, Bapak ingin toh. Madep sana. Oh, siden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, Terus? ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para kang
lindu ping 7 sehari Maaf kang jalani di pati ambantusi sirna larut terus pene mas na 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 apik nana-nanamu nano ya Jal ya ki engko sampean dan nyapa tuh tidak nyedit-nyedit barangnya lah ini lho ben Oh, iya. jejeg aku tak ngendang heeh ya toh tak Terus? ngendang engko iringane muni nek wis iringane muni engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki engko iringane mandek lagi omong-omongan oh ngono ya terus aku kesing tak tokne apa iki lho Pak Dalang karo Bu Sinden Oh, iya, iya, iya. iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan oh iya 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 sembarang wis bahasa apa wis sembarang oke iya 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 heeh kok iku oh iya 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 anu iki ndek enek anu to yo tak pasang nih ayo sik tak noto baik iya iya orang asu jar abang daduk yang piro ae kowe dan lampu yang jadi saksi yuk iya iki nglunggui bantal kira apa to ora mas apa-apa kuwi yo nyat nggo lungguh ya jalan heeh nggo iki napa itu aja iya kono dah anu sinden wong wedoke nek ngeprai malah banter lho nah kok iso lah kan renek ganjelane lek nggih sotek rusak sik terokno aku dok terokno aku dok terokno aku nah ngono ya aku dodokane dok ngono ya sik aku tak rono sik sik ta urung urung iya bar ndang sik jajal dodok engko nek iringane wis metu Ya. wayang loro nek wis mandek omongan sembarang wis bahas apa ya iki mike gak mau ngono tak kene susu lho ki ngombe iki Pah, jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar iki. Dadi penyumpeng iki. Ngagem niki napa niku? Oh. jangan sisat-sisat. Anu bar jaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sak meneh ya. Anu ki HP ku anak sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Antene aku sik. Ki mic aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, Kif. Peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Jajal. Dok. Guys. Ngapa? Anu ki media ki lho sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog ki lho terusan. Nek wis dalang madhep jebok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Sik Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus ngono apa ya enek wong nanggap terus wis ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok.
Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis maca dalang kok kukur-kukur lakang. Omong-omongan tidak. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wedah, bune. Ya apik terus. Dalem Pak nih. Wah. Apik. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagus cium dulu. Aku nih jane pengen ngono wih mong aku. Terus bahas apa di luar panggung bahasnya nyejel apa bahas di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Kurang bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Tak siap nih mangsi ya Pak nih cium dulu Wah, wes ya. Yes. Terus mangane teko teng. Nah, terus. Makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Miknya cilik ya? Mik cilik. Iki pakne makme. Oh iya bune. Iki petot jane yo ngalah. Wah, didulang no, didulang. Ya ampun. Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Ya ampun. Kuruin Aku jane salemu ning enek vitamine lho, Bune. Ngono. sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh, Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya opi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Kesehariane apa upamane enek masalah wong loro ki umpamane enek masalah tukaran umpamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu umpamane. Pakne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho Bune. Ya ampun aku ki ra kene mbok apusi lho Pakne kowe iki ben bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya. Aku Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora Bune, ora. Seto tak jelasne to Bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyar remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Dah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to Mas? Loh. Wes wayange ya wes. Benak aja to mesti ra tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC memanggil, barang dicat centang loro jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wes peserta festival selesai. Wes, kare ngenteni pengumuman. Wes. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, tak kon dalang kok. Lah jare kisah nyata. Loh.
Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Remuk. Munggah nih Pak Lurah ya. Ayo. Pak Lurahnya namanya Pak Eko. Duduk sini ya. Iya Pak Eko. Ya. Sepotane gundul-gundul pacul. Oh ya. Pak Eko gundul-gundul dong. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Yuk. Monggo Pak Eko. Bundi Pak Eko. Wow, cari jalan ya. Monggo Pak Eko. Alon-alon kemawon. Kene ngevideo ya orang dipateni to ki mau. Murung lali. Ya. Wilujeng dalu Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Monggo komentar pada pagelaran malam hari. Apakah ada sepatah dua patah kata buat desa? Masa arep dipatah nih cik ya ini. Mboten toh? Mboten. Sekelumit kata. Nggih, soalnya masyarakat Ngadipuro alhamdulillah malam ini semangat banget. Mungkin yang pertama memang cinta dengan kebudayaan Jawa. Terus yang kedua dalangnya lagi hit, lagi ngetren dan dengan datangnya Mbak Niken Salindri. Nggih, mudah-mudahan dengan hadirnya Mas Dalang Akbar dengan Mbak Niken malam ini bisa menambah motivasi masyarakat Desa Ngadipuro untuk lebih mencintai kebudayaan Jawa. Amin. Amin. Napa melih, Pak? Dalam? Napa melih? Tahun ngarep nanggap malih? Nggih. Pripun lah tahun ngarep nanggap malih? Suara rakyat, suara Sami Tuhan. setuju? Nggih, rek ngoten nyuwun donga pangestune mugi-mugi kula sak perangkat desa tansah pinaringan sehat dados dipun gampang gangsaraken anggenipun nyambut damel mimpin warga desa Ngadipuro. Amin. Ngaten nggih. Napa melih, Pak? Hukum panggung niku ada dua loh, Pak. Napa? Hukum panggung ada dua. Nggih. Siji nyanyi, nek orang nyanyi ninggali. Tak boleh, ngono ndak boleh. Oh, nggak boleh ya? Nggak bareng ya? Oh. Nyanyi nopo duit, Pak? Ini malah mbok cetakne. Duit niku apa sing ijo-ijo gitu, Mbak? Sanes, Pak. ungu, sing ungu. Sanes. Hah? Abang. Sing abang. Nggih. Nek biru niku asine nggih mboten napa-napa nek jumlahe kathah. Nek Oh, ngaten. ijo kok mboten menerima to, Pak. Walah, anggetku lek du apa?
Duet apa juwet ta iku? Sing ngomong iku. Duit. Duh. Napa request napa monggo. Nggih. Soalnya niki wau nganu lho Mas. Pripun? Napa taune tahun politik. Oh, nggih. Wayahe pilkada lek ngomongne abang ijo kuning kan mboten Oh. pas. Lho, niki Kok abang ijone duit tak, Pak? Wah, ngoten. Nggih. Nggih, nggih. Napa? Napa request napa monggo? Napa? Request napa? Remenane napa? Remenane Halo? Bapak. Nggih. Selendang biru. Selendang biru. Lintang asmara. Wone. Apa neh? Dalam sing penak kuwabeh lek Mas Dalang iki mesti penak. Heeh. Nggih, apa neh lek sing nyanyi Mbak Nike ini kabeh mesti penak. Penak. Ngoten. Mister Mendem. Wis gak oleh mendem lho saiki. Nggih. Napa? Napa, Pak? Pon manut mawon. 1 sampai 3 hangus. Kok kaya jinae ya ana permintaan 1 sampai 3 hangus. 2 3 pun monggo. Iki sesuk ndak iso dijak ning pudak carane ngene Mas. Boten napa, Pak? Duet napa piyambak tapi dikancani. Ah. Niki sing nyanyi jenengan mawon. Oh nggih, kula mawon apa request-e lagune? Selendang biru. Apa neh? Heeh. Yuk satu-satu sih. Selendang biru sih weh. Apa? Nggih. Apa ini kan? Manut tak Napa? kembalikan dulu kan. Lintang Asmara mawon. Ah, Iki nggih. duete jenengan kalih Mbak Niken. Ngoten. Nggih. Nggih. Ngoten nggih. Nah, ben taun ngarep ditanggap maneh. Setuju napa setuju? Nah, niku lho. Nggih. Wis dalang ngendang nyanyi. Lah, enggak Salahe sapa sing ngongkon ngendang? Ayo. anu Mas. Oh, piye? Apa? Ketoke sewenangane jenengan niku lek sing lagu pertama mau lho. Apa Enek ta? sing pindho niku lho. Makane iki ndalang ngendang nyanyi dadi kan triple. Nggih. Nah, ngoten lho. Nggih. Ben ndek enek ya. Nggih lintang asmara nggih. Saged di monggo. Ngoten. Yuk. Nggih. Pak Lurah jangan nganu dulu, Loh, jangan turun pripun? dulu di sini. Oh, Tuh, ngoten. nanti Pak Lurah kalau ndak turun jadi orang ketiga. Lah, Nanti tenan aku toh. meru. Nggih. Wayahe gandeng kamu, aku malah gandeng Pak Lurah. Lah. Ya mboten nanti Pak Lurah apa itu menilai dan memberi. Ha, gitu. Oh. Anu Pak DP riyen Pak biasane. Halo. Biasane ada DP kita jalan gitu. Oh, Pak. ngoten. Nggih. Biasane lho nggih. Tak titipne sampean mau gorong dikasihne, Mas. Dereng. Lah, iku lho wis tak titipne mau. Di bar. Niki lintang asmara sios e. Siap. Ya. Nggih. Enek sinyal ya? Full sinyalnya. Nggih full. Ngen kula muati titik. Yuk, monggo yuk. Kasih. Terima kasih Pak. Sudah Pak. Sudah, Pak. Sudah Pak. Oke. Iki modelnya kayak anak royokan sangune wong tuane lho. Heeh. Pak, Pak, janji adalah hutang, Pak. Dalam Janji adalah hutang. ngono. Nggih. Nggih, pundi Pak? Kita berdua sudah nyanyi loh Pak Iya, dengan Pak. susah payah loh kita mengeluarkan energi yang keringatku lho Pak, keringatku ya ampun, keringatku lho Pak, ya ampun. apalagi ini tenaga suaraku loh Pak yang sangat Itu sikilmu ngideki aku. Iya, iya. Sik lah ya kok malah kaya Tom Jerry to. Monggo Pak, sampun katur lintang asmara, Siap. matur nuwun. Ya. Lendang biru nggih. Selendang biru kae lho. Nggih. Pun nggih niki kula. Sampun. Niki Ya, siji-siji. pisan ae lek kula niku. Nggih, nggih. Nggih. Jenengan pun Soalnya tidak boleh mendua. oh iya, betul niku nggih. Terus pun sampun nggih. Sampun. Nggih. Heeh. Selendang biru. Alus. Oh nggih. Lah iki lho, enduk iki lho, Nduk. Sangune ndi? Nah. Wah, lho tok anak sangune. Nah. Wani ye. Nah. Maju aku tak mundur. Lho, mergo mundur entuk dhuwit. Alah napa to, Pak? Mboten Pak. Mboten Pak. Pak. Ndak sida. Alah kok suwi men to.
Rumangsa. Ndang ta. Oke lho, nangis lho Pak, nangis lho, nangis lho. Nangis lho, Duk. Enggak mau. Sik to arep disangoni mbek Pak Lurah lho. Nah. Monggo Pak Lurah ganteng nggih. Matur sembah nuwun Pak, terima kasih. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Oke. Iki selendang biru diaturin sakniki napa mengke, Dik? Apa? Selendang biru sakniki. Sekarang aja nanti setelah ditunggu. Oke, siap. Musik ya ki. Dawuh. Siadi kang kulino ngayam mono, handlasak sajroning wanawasa manjing ana ing Karang Padesan. Upadine ingkang ingaranan Sekar Pudak Tunjung Biru. Menawi makaten kalilan kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta kula nyuwun tandhaing pangestu. Mangsa baranga muga lebeng karya Dimas Harkaca kula wonten dawuh paman. Awat-awaton lakon ing pamanmu hang padi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru. Lho niki dateng sedika ngestaken dawuh. Sikra kang bala tumingal ngisor. Padha mirah ingsun aten pas poku mijil tuhu dahat tanpa karya makan Gusti oh
Ilahing nama sidam sidi sekaring buwana langgeng. Ulun wis padhakake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumidur. Semengko pengawak bojro kang dadi lakumu ana parigawe apa Lesmana Widakdo? Nyun inggih. Duh, yang todo winenang kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos. Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking paduka pukulun ingkang arupi Sekar Pudak Tunjung Biru. Sekar Pudak Tunjung Biru kinarya kula badhe hantoyong Kyai Semar Badranaya. Kulup Lesmana samendang tan karempit atur kita wis luntampa kanthi trawaca. Kita ora kleru menapa nyuwun Sekar Pudak Tunjung Biru marang jeneng ulun. Awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan wis titiwancine kembang mau linggar saka asta ulun. Mara gage tampan ana ulun ora awel hanggone masrahake kulup. Manuwun bukulut. Ya, kula Lesmana tiba sepadha-padha. Sawise sira sembada ngregem kembang Pudak Tunjung Biru, kita aja pegat ing pengati-ati nggih Lesmana. Ngestakaken dawuh bukulun, rening sampun kasembadan panyuwun kula. Keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati. Ya, Lesmana ulun nyangoni Raharja. Dewa Sukata marang suring brang ngotani arum-arum ngendan wengawiyat ing Dananjaya lan tetuko kang sowan ana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun yang padha wenang. Pukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula. Jernyatanipun paduka yang padha menang sampun nyumur piancas kula. Ulup Janaka nadyan kira ora matur ulun wis mangerteni. Ulun paring dawuh mangkono mung kanggo pambukaning kandha. Harjuna kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhaking Sekar Pudak Tunjung Biru minangka cehna mboyong marang Semar Badranaya nanging kawruhanana. Sekar Pudak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widakdo utusan saka Praja Pancawati. Duh pukulun rumaos lingsem Janaka nyawang sarating Basanta menawi kula wangsul daring mundi Sekar Pudak Tunjung Biru. Janaka kula wonten dawuh. Hayiwa apa rasamu? Kalamun to Sekar Pudak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana, tak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu sing ati-ati kula.
Arjuna wis menira kamanungsan kasrep banting gaing mungsu ana satriya kang ngendhek sing dadi lakuku kuwi sapa Panengah Pandhawa Arjuna kekasihku bali kuwi aku Lesmana Widadha saka Praja Pancamati aku abdine Anoman kekasihku duwe karep apa dene nyegat marang lakuku Arjuna apa bener sira Lesmana wis bisa mundi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru ya kapara nyata ora tedeng aling-aling tedeng Sekar Pudak Tunjung Biru pancen wis ndak pundi Janaka yen pancen sira satriya kang ora serakah margake tak jaluk kembange kang sawiji waduh lah kok enak timen njaluk mung kari obo mongko anggonku Hambudidaya sowan aning Hyang padha wenang betek lamun anggonku kepengin mundi Sekar Pudak Tunjung Biru kanggo cih nomboyong Kakang Semar Badranaya yen tak jaluk siji ora kena tak jaluke kabeh kembangi waduh bagus jare kowe ngaku satriya ning kenang apa kok mentro begal ana dalan he Arjuna kepara Anoman duwe sayembara apa sayembaramu lakon kowe ngrebut Sekar Pudak Tunjung Biru yen wis kelakon nglangkai bangkine Anoman dina iki lamun sira hangga guru kaki familia manungsa kang nata ingkang gedhe martabate sarta kang bruhing kang ibadah lan kang ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang wis tan mikir paweh ing liyan iku pantes buronana kaki sartane kamruh
Yenira rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru. Nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa, Sekar binelah dados kalih ingkang den asta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden Asmana amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijayamulya. Kahang rasa sumbar Pelindung bumi kunjing ing kados pundi Raden Anoman nyuwun kula kembange kelakon direbut kelawan Arjuna aku mung antuk cangkoke wae. Wah ketoke satriya ning patrape kok kaya maling golek kembang ora kasembadan malah begal ana dalan nadyan mung cangkoke ora dadi ngopo. Ayo luwih dhisik bali ana Pancawati Cangkok bakal tak aturake kelawan Ko Prabu Rama. Sumangga kula dherekaken. Sahabat ingsun pining hangulati puspita medemendah kang warani Nyai Janaka kula wonten dawuh piye pawartane apa wis bisa antuk gawe nulinggih Koko Prabu kula sampun kasembadan mujudaken Sekar Pudak Tunjung Biru namung boten kalian cangkokipun kowe entuk nak asil saka oleh mung ngrebut to kula mboten ngrebat nanging kula ndadar ketrimane gesang kula. Ya, ya yen pancen kowe mangkono, nadyan mung kembange ora dadi ngopo, malah ayo tak kanthi jumujuk tumuju karang kadempel babar pisan nganti Yayi Prabu Puntadewa minangka cehna mboyong Kakang Semar sumangga kula dherekaken Prabu. Kakang Semar nyuwun
nuwun sekar tunjung biru kasembatan den pati hananging sekar den rabut hamung ngantuk cangkok yakti Sang Arjuna gawe kidul murang tetep yen Arjuna gawe isin nantang Prabu Rama tak kanthi ing nuswa Jawi pasrah cangkok mriki semar mangungkung kanduhan rimang niki sami rawuh ndara kula ing Ngamarta lan sinuwun ing Dwarawati. Ya Kakang Semar, Tekaku iki Kang wigati bakal ngaturake kembang sing dadi pundhutane Kakang Badranaya. Ngaten sinuwun kapara nyata. Aja kurang pangapura ya Kakang Semar. Kembange tanpa cangkok. Kembange sekarang dak tunjung biru ora ana cangkoke. Kepiye munggo pamrayogamu Kyai Semar? Ya. Senadyan kembange ora ana cangkoke aja nganti suwala Kakang Semar anggone bakal tak boyong ning Praja Ngamarta. Nggih, cobi kula taminipun, Ndara. Kembang pudak tunjung biru ingkang kula tampi. iya Kakang. Ayo Kakang Semar, tinggal tak kanthi boyong ming Praja Ngamarta Kakang. Mengkiriin Ndara Janaka mengkiriin.
Aradi sareh sawetawis nggih Gus. Nika dampyak sinten nika? Prabu Rama Wijaya ingkang rawuh wonten Karang Kadempel. Iya Kyai Semar. Ingsun kang prapta ana kene kelawan Kadangku Lesmana. Kang wigati bakal ngaturke pundhutane Kakang Semar yaiku Sekar Pudak Tunjung Biru. Nanging amung cangkoke wae kepiye kok tampa apa ora Kakang Semar? Cobi kula tinggalane riyin. Wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan Cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatining wujud wenteh garwanira Ki Lurah Semar nenggih Bathari Kanastren. Cacah iki. Inggih Kyai. Kula ingkang sampun wangsul punten dalem sewu. Kula ingkang dados Sekar Pudak Tunjung Biru miwah Cangkok Wijaya Mulya kala wau. Kowe bubar saka ngendi, Tren? Kula bibar saking Hyang Pada Wenang. Perlumu apa sowan mrana? Namung nyuwun pitedah dhateng Hyang Pada Wenang kula kedah momong sinten. Oh ngono. Nggih. Terus kowe nggawa amanah apa saka Hyang Pada Wenang? Mekaten Kyai, dawuh ingkang kula tampi paduka kalian kula kedah momong dumateng para Pandhawa. Sebab apa ora momong marang Prabu Rama? Awit sampun diwanci gumantos ing kawontenan. Kala semanten paduka momong dumateng Prabu Rama krana masih wonten jamaning Guntarayana. Ing mangke sampun ngancik jaman Guntara Sabda inggih alaming para Pandhawa. Sabab Prabu Rama sampun paripurna kewajibanipun. Ngono nggih. Kewajibane Prabu Rama apa? Mardikaaken nagari. Lah yen kewajibaning Pandhawa gadah kewajiban ngisi dumateng kamardikaning negari Kyai. Oh ngono inggih. Ingkang menika Kyai, monggo sesarengan kula kanthi kula dherekaken momong dumateng para Pandhawa Kyai. Welah dalah. Kyai Semar, kula sinuwun. Iya. Ingsun narima ing pandum ora bakal meksa marang Kyai Nayantaka. Iya mung sadurunge aku kundur Kyai Semar, aku mung titip kelawan para Pandhawa.
tetep terusno lelabuhanku. Kejaba saka iku aku kepengin ketemu adu arep catur nitra kelawan Prabu Kresna. Monggo kula sumanggaaken catur nitra kelawan Prabu Kresna. Prabu Kresna apa sang Prabu Rama? Ayo metu sedhela. Ya, Prakodara. Piye? Aku tak njagongi Prabu Rama sedhela ya. Kae rantak-rantak ana daya-dayae Kurawa. Mung tamune Prakodara. Tanjir ngabar sumebar pawarta-warta Kakang Semar kasembadan kaboyong dening para Pandhawa tegese gagar wigar tanpa karya negara ngastina duweni gegayuhan boyong Kyai Semar. Para Kurawa, barisan witing klapa cawisna maju dina iki cicil Bratayuda. Swatama apa? Tak jaluk Kyai Semar. Njaluk kasempatan Kyai Semar bisa ngelangkai banggine Werkudara rangsang Balawarti. Yo. Semar Badra lak gempur negara Ngamarta maju legane ngatiku tibane titir mati dening aku nyo. Saking Kutha Sagara kula yen ataname dosa sang Sri ing ana wigati apa sang Prabu Rama dene miji marang aku kene metu saka dalem Karang Kadempel. Iya sang Prabu, mulane sang Prabu ndak kanthi miyos ana njaba aku mung bakal nyuwun pirsa. Mundhut pirsa babagan apa Prabu Rama? Apa kepara bener Prabu Kresna nganti dina iki isih dadi kekandanganing pukulan Bathara Wisnu? Yen pancen ora kleru pancen kaya mangkono. Pancen kaya mangkono kahanane Prabu Rama. Nganti tekan dina iki aku isih dadi titising Sang Hyang Wisnu. Yen pancen bener-bener panjenenganmu titis Sang Hyang Wisnu, mara gage aku bakal arep takon. Takon babagan apa Prabu Rama? Bathara Wisnu tumurun ana Madyapada kuwi manitis kaping pira lan menyang sapa wae Prabu Kresna?
Prabu Rama piye? Sang Hyang Wisnu mono manitis marang Madyapada rambah kaping 7. Angka 1 manitis marang Begawan Wisnungkara ya Begawan Kresnengkara pujanggane Prabu Danapati. Angka 2 marang Ratu Maespati Prabu Arjuna Sasrabau. Dene angka 3 marang jeneng para Prabu Rama Wijaya, kaping 4 marang jeneng ingsun. Besok rambah kaping 5 Yang Wisnu manitis marang Nalendra ing Kadiri ya mamenang Prabu Jayabaya. Rambah kaping 6 marang Ratu ing Malawapati Prabu Angling Darma. Genepe kaping 7 marang Ratu Majapahit Prabu Brawijaya. Mangkono surasane tulis kang wis dak kawruhi Prabu Rama. Bener apa luput dak wangsulake marang Prabu Rama anggone bakal mangsuli apa kang dadi kandhaku Prabu Rama. Ya pancen bener apa kang dadi kandhamu kabeh Prabu Kresna. Yen mangkono jeneng ingsun wis bisa nitik marang sapa kang dadi kekandanganku nanging aja saiki Prabu Kresna. Lho lha besok kapan? Ngentenono besok lamun ana wanara kang ulese abang Prapteng Praja Ngamarta mongko bakal nglamar Wara Drupadi garwane Puntadewa. Ing kono dadi pancatan ingsun bakal manitis marang jeneng para tak enteni Sang Prabu Rama. Astabrata